Mohon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki depno mengarep sithik niki. Digeser, di depno mengarep. Ampun teng kuping kula. Ngisore digeser mawon, diputer. Ah, bon. Nggih. Bon. Bon boten teng kuping kula. Oh, didono njaluk didono niku. Lagi kan ngedono didono wonten ngaling-aling. Ah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, kang rawuh, para sesepuh kang kala hormati, kang saking jajaran pemerintah kang kala hormati, sedaya hadirin wal hadirat ingkang minulya, nyuwun pangapunten boten saged kula sebat setunggal-setunggal. Kang minulya para rawuh, alhamdulillah kita niki ngekholi Syekh Jangkung. Nggih, Syekh Jangkung. Syekh Jangkung niku termasuk wali generasi kaping kalih. Nggih, kaping kalih. Jadi wali songo generasi setunggal. Syekh Jangkung niku termasuk generasi kaping kalih. Nek wali sing saderenge wali songo niku nggih pun enten. Kados Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir ingkang ilat Jawa ngarani Syekh Jumadil Kubro. Niku generasi pertama. Generasi saderenge wali songo. Wonten naminipun Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Wong Jawa ngarani Syekh Subakir. Syekh Jangkung utawa Mbah Saridin ingkang asalipun nggih Syarifuddin, tapi wong ilat Jawa Syarifuddin dadi Saridin. Abdurrahman Durakeman, Abdul Qadir Dul Qadir Jawa. Nah, Syekh Jangkung niki naminipun Syarifuddin, kondange Saridin. Atawa ingkang enten ingkang ngendikaaken Kiai Lando. Soalnya teng pundi-pundi nuntun kebo Lando. Saniki kebo Lando niku larange ora umum. Nggih. Nah niki dikholi. Dikholi mila kita panjenengan sedaya nderekaken matur nuwun. Jadi kita ngrawuhi khol niku sejatosipun matur nuwun. Matur nuwun napa? Matur nuwun keranten kawontenanipun wali-wali rumiyin ingkang diterasaken kalih para ulama sing nyebabaken kita panjenengan sedaya saged nampi agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Niku sebab dawuhipun Allah walladzina ja'u min ba'dihim
yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong sing teko nguri-nguri niku mujudaken rasa syukur dateng ingkang ngrumiyin ingkang nyebabaken kita panjenengan sedaya kenal iman. Dadi iman niku mboten teko-teko ngoten mboten. Mboten kok dugi ngoten nggih mboten. Tapi diwulangaken. Lah sakniki diwulang kali para ulama. Para ulama sakniki nembe nglumpuk dhateng Sidoarjo. Peringatan 1 abad Nahdlatul Ulama. Mriko mboten benjing. Ampun bar ngeten iki budal mriko. Niku para ulama. Lah para ulama niki menyebar teng pundi-pundi wonten teng Pati, wonten teng Pekalongan, wonten teng pundi sedaya. Lah niku duwe guru. Guru agungipun para ulama naminipun Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari niku gurune para ulama. Nah, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari niku ngerti iman nggih. Niku nggih sebab diulang ngoten lho. Dadi iman niku mboten kok teko terus ngerti-ngerti iman. Diulang kalian Kiai Asy'ari. Kiai Asy'ari niku nggih ramane, diulang syahadat kawitan kali Kiai Asy'ari, dipondokaken dhateng Kiai Saleh. Dhateng Kiai Khalil Bangkala. Lah Kiai Asy'ari niku nggih Kiai Asy'ari ngertos iman niku dipun wulang kalian Kiai Abdul Wahid. Niku makame teng Salatiga mriku. Mbah Abdul Wahid. Lah Mbah Abdul Wahid niku ngerti iman niku diulang kalian Mbah Abdul Halim teng Boyolali. Mbah Abdul Halim diulang kalian Mbah Kiai Sufyan teng Tuban. Nah, Mbah Sufyan Tuban niku diulang kalian Mbah Jabar nglirip. Nggih, nglirip Tuban, Mbah Jabar. Mbah Jabar niku diulang kalian Mbah Abdurrahman Lasem utawi Mbah Sambu. Nah, Mbah Sambu niku diulang kalian Mbah Benowo. Lah Mbah Benowo niku diulang kalian termasuk gurunipun naminipun Syekh Jangkung mriki. Jadi niku. Lah niki muridipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Nggih termasuk muridipun Jeng Sunan Kudus, putranipun Sunan Murya. Dadi iman niku mbok kali diulang kali Jeng Sunan Bonang mriko. Jeng Sunan Bonang dipun wucal kalian Kanjeng Sunan Ampel. Kanjeng Sunan Ampel Surabaya dipun wulang kalian Sayyid Ibrahim Asmara Kondi. Lah Ibrahim Asmara Kondi diwulang kali Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa ngendikake Syekh Jumadil Kubro. Lah Syekh Jumadil Kubro diwulang kali Sayyid Muhammad teng Pase mriko ujung Aceh. Lu adoh niku. Sampeyan ra weruh kuburane. Niku sing termasuk ngedekaken keraton Samudra Pase. Nggih, sing rajane namine Sultan Malikus Sholeh, Sultan Malikud Dhohir. Lah niku diwulang kali ramane naminipun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa, daerah Kamboja mriko. Myanmar saiki wetengene mriko. Adoh wis ora roh sampean kuburane kadon rono. Lek ziarah adoh larang. Lah Sayyid Ahmad Jalaluddin niku dipun wulang kalian Sayyid Abdul Malik Raja Mongol sing gadah keturunan sing namine Khan niku
termasuk Sahrukan. Sayyid Abdul Malik Azmat Han namine. Nah, Sayyid Abdul Malik niki kok dadi Islam diulang kali ramane naminipun Sayyid Alawi Amil Faqih utawa Faqih Muqaddam. Dan niku diulang kali ramane naminipun Sayyid Sayyid Ahmad Sohib Mirba. Lalu diulang kali ramane naminipun Sayyid Ali Kholek Qosam. Sayyid Ali Kholek Qosam diulang kalian naminipun Sayyid Alwi. Sayyid Alwi diulang ramane Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad diulang Sayyid Alwi Ba'alawi niki. Lah niki sing ngedunke keturunan Al-Attos, Asegap. Macam-macam niku. Lah niku diulang kali Sayyid Abdullah. Sayyid Ubaidillah. Sayyid Ubaidillah diulang kali ramane naminipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir sing hijrah saking tanah Arab dugi Yaman sebab perang politik antara Banu Hashim kali Bani Umayyah. Ora perang teng mriku. Lah niku dipun wulang kalian Sayyid Isa An-Naqib. Diulang ramane naminipun Sayyid Muhammad, diulang ramane Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi ngerti iman, diulang bapakne naminipun Sayyid Ja'far Shodiq. Sayyid Ja'far Shodiq niku sing paling gelisah ngantos gadah sholawat asghil wa asghilid dzalimin bidzalimin wa akhrijna mim bainihim. Karena konflik politik. Dadi perang politik niku ora nyar-nyaran ki biyen wis ana. Nah, Sayyid Ja'far Shodiq niku diulang kali Sayyid Bakir ramane. Sayyid Bakir diulang Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin diulang Sayyidina Hasan Husain. Sayyidina Hasan Husain diulang Sayyidina Ali. Nah, Sayyidina Ali niki sing diulang langsung mondok dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku mila wong sing mburi-mburi ngeten niki mujudaken matur nuwun sekalian ingkang rumiyin ingkang betakaken iman. Mula siratal mustaqim niku wonten siratal ladzina an'amta alaihim. Dalane wong akeh. Nah wong akeh niku ya ngeten niki. Mula akhirnya wong niki urip di zaman yang berbeda-beda. Nek urip zaman Kanjeng Nabi nggih berarti urip teng zaman tahun 600 tumpakane nggih tesih unta, tumpakane tesih jaran. Lah nek umat teng zaman niki napa wong kayen sing sakniki Avanza, Pajero, panas jopo jero nika. Lho niku nggih. Mila nek zaman Nabi umate zaman awal nggih sing didahar kurma kali roti. Mila tesih maem 3 jari saged wong roti. Teng mriki soto. Nek mangan soto kok driji telu ya kocar acir. Lah mula umate Nabi niku dinamis. Nggih, terus berkembang berubah. Zamane Syekh Jangkung nggih macul. Nggih kalih kebon, nek pun kebone Syekh Jangkung niku midak teng sawah, ngerti-ngerti sak sawah niku pun kesingkal. Niku kebone anu Syekh Jangkung. Dadi nek kebone Syekh Jangkung niku nglewati sawah, niku bar dilewati niku pun kepacul niku pun rampung disingkal. Sakniki traktor bayar sak jam 200.000. Lho, berubah zaman niku lho, umat Nabi ini berubah gayane. Zaman Syekh Jangkung niku zaman perang. Nggih, akhir hayatipun tesih zaman perang antaranipun wong Jawa kali wong Londo. Wah, tesih metu titik bedil zaman Syekh Jangkung karo Londo. Metu titik tembak. Niku mula terus akhirnya zaman kiai-kiai pengen merdeka. Pokok itu pengen merdeka, pengen duwe gendera. Mula terus pengen gawe merah putih. Perang yen zaman Mbah Hasyim Asy'ari merah putih. Sakniki pun mboten nyuwun perang mek ngene. Tok ngono ana sing ngeyel ora gelem hormat
Jadi umat Nabi ini zaman beda-beda. Niku mula sampean aja tek ribut. Wah iki zaman Nabi ngene-ngene aja sik, engko tak jelasno nggih. Iro. Jadi kenapa awak dhewe iku dadi Islam? Padahal biyen iki ora Islam. Wong kene iki sing paling gedhe niku Hindu. Lho kok iso dadi Islam? Sing India tetep Hindu. Nggih. Australia Nasrani. Papua Nugini ngono. Ini kene kok iso Islam. Padahal candi-candi bekasnya gede-gede sebab nopo? Ya sebab ketekan para ulama. Lah ulama ya ora sing saiki sing biyen. Sing dikenal kanthi jeneng para wali. Lah niki. Makane Indonesia niki enten wong sing kok iso seje dhewe Indonesia niku. Nek teng Eropa niku sing teko niku panglima perang. Naminipun Panglima Tariq bin Ziyad. Dadi perang itu sik. Sing teko teng Afrika panglima perang. Sing teko teng India pedagang, saudagar, dateng Gujarat niku. Tapi dalam catatane awak dhewe sing teko mrene kok diarani wali. Niki aneh dhewe sak donya niki. Sing liyane saudagar, sing liyane panglima, ini wali iki mulane kata sing mboten trimo sakniki niku. Oh, apa ngarang niku, apa meneh wong NU ngarang. Liyane panglima kok wali. Lho nang piye tak suduhno, kenapa yang datang ke Indonesia itu wali? Sebab wong Indonesia niku agamane Hindu. Hindu niku sing oleh ngurus agama niku nameng Brahmana. Nameng Brahmana tok sing oleh ngurus agama. Sebab itu kasta tertinggi. Raja, kasta kesatria, gak oleh ngomong agama, raja kok ngomong agama. Terus pegawai, kasta Wesya, ora oleh ngomong agama. Pegawai negeri ora oleh ngomong agama. Terus kasta ngisore meneh enten sudra. Sudra niku ora oleh ngomong agama, petani, pedagang. Sak sugi-sugihe pedagang, sak sugi-sugihe petani gak oleh ngomong agama. Apa meneh ngisore paria, kastane pengemis. Ngisore paria ana copet, kuca niku tukang ngentit. Dadi mula ana sing senengane ngentit bansos iku kuca. Nggih, ngisore enten maling, tapi nek konangan melayu. Namine mleka. Lah ngisore mleka niku ana maling tapi nek konangan wani begal namine candala. Candula Jawa. Nah, kasta agama niku Brahmana. Brahmana wis ora wedi apa-apa. Mulane nek ana sing crita Islam disebarno saudagar niku mboten iso. Pedagang kok nyebarno agama. Wong pedagang niku kasta sudra. Lah mula sing iso ngimbangi Brahmana niku para wali. Lha. Dadi para wali iki sing iso ngimbangi Brahmana. Sing ora wedi apa-apa, la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Lah mula sebab sing nyebarno Islam teng mriki niku kelas wali, mula enak awak dhewe ora wedi ora gampang wedi wong wali. Wong wali niku wis terus gambare donya niku semerep ngoten lho. Berarti gambare donya niku di mata para wali niku ketok. Lho donya niku gambare pun iso diruwi. Sebab napa? Donya niku gambare niku pun enten. Dina iki apa sing terjadi, sesuk apa sing kedadian niku pun enten gambare, programe enten. Lah programe donya niku nate diunggahi kali Kanjeng Nabi. Kapan? Pas Isra Mi'raj. Jadi pas Isra Mi'raj Kanjeng Nabi itu kali Gusti Allah disuduhno. Iki lho hardise donya. Programe donya kotake ning jero kene iki. Iki godhong tiba jam pira, bocah iki manak tanggal pira, iki kawin tanggal pira ngono niku. Namine kotak gedhe namine Lauhil Mahfuz niku hardisin donya. Nah, wali-wali niku nek pengen nglakoni napa-napa niku ndelok gambare donya.
Nggih, download cara wong sakniki. Nggih, buka filenya niku. Wali-wali niku buka file niku buka donya. Carane download niku napa? Tira kate ngeten niki ana sing 3 tahun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngoten iki 3 tahun. Ana sing 20 tahun kaya Syekh Abdul Qadir Al Jilani 20 tahun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lah mula wali-wali niku download. Mula weruh isine donya iki ngene iki piye, sesuk ngene piye wali-wali. Mula ora wedi apa-apa wis weruh gambare. Lah awak dhewe niki ora weruh gambare wong nek dijak download turu lah ya wis kelase ngene. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngono ya. Lah mulane awak dhewe niki wedinan sesuk gegek ramangan ngono wali ro. Sesuk mangan apa wis ketok gambare wong weruh program donya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mulane kelas awak dhewe niku wiritan aja akeh-akeh. Tambah akeh tambah mangkel. Ping 1 loro ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah sik seneng. Begitu ping 100 ya Allah ya Allah. Ya ngono gring. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Alah suwene. Lha awak dhewe niku wali-wali niku weruh. Gambare niku weruh. Punan. Mangan wali niku ora wedi wektu ngislamne tanah Jawa niku mboten wedi napa-napa. Mula nek menurut wong liya, kotoke wali niku ngawur. Wali ngawur. Mosok saikhun ustadun diceluk kiai. Padahal kiai niku gak menungso tok ana kebo Kiai Slamet, tombak Kiai Pleret. Ngono kiai niku gak ora kuwatir ketlesut. Lho nggih, wali-wali niku kendel-kendel. Tilmidun muridun santri ora kuwatir ketlesut karo muridé apa pendeta mboten. Salat jembah. Dadi sebutan-sebutan niku ora wedi ketlesut, persis kaya saiki. Ora wedi ketlesut. Masih yo apa ae diarani Honda. Nyilih Hondamu. Kayak ini yo, ora apa-apa. Tuku Aqua metune Ades ora apa-apa. Heeh, Wangger pompa air mereke Sanyo. Lah iki lho. Kadang ibu-ibu riyaya bungkuse kongwan isine renggina. Lha ini Indonesia. Makane wong-wong niku nek meneliti Islam Indonesia, niku ya bingung. Goleki ulama, pethuke kiai. Padahal sesuk ketemu kebo Kiai Slamet. Petuk keris Kiai Pleret. Iki sing bener sing gedhi iki. Ana lunga ning gereja ya sembayang. Lunga ning pura sembayang. Mangane peneliti Islam Indonesia nek ora paham sistemnya wali, mesti ngarani Islam Indonesia itu Islam model anyar. Krungu Islam Nusantara musyrik ngono pancene ora wong Indonesia. Mangkane dadi wong Indonesia pola pandang Indonesia kok lak paham. Wali niku wis ngerti dhewe. Makanya sampean nek ndonga niku nganggo wifi-ne wali ila hadratin nabiyil mustofa wa ila jamil anbiya wal mursalin wal ulama ila waswati wassalihin wa ila jami auliya illa minal masyariq ila maghribiya fi barriya wa baghriya naqusum salatul qadir al jilani wa ila abaina ummahatina masyayikhina wa jaddatina wa naqusun ila ruhi pak dewadul patekah ngono iki wae wali. Ya tak jelasno alon-alon aja ngantuk ngaji kali kula dulu. Jadi tiyang nek mboten paham niku dengan tradisi kewalian biyen. Oh ya mesti nyalah-nyalahno. Nyalah ora cocok ya apa? Apa ana tumpengan, ana apa sadranan, ngono nek ora paham mulek iki tak jelasno kok sithik ya aja ngantuk. Nggo kopi mboten? Wah, kudune panitia ya nyiapno kopi bareng. Lha nggih. Tahun ngarep ana kopi ini ngono aji iki. Ngopi ngeteh. Lha Indonesia iki wali-wali iki ngerti carane iki ngislamno. Ana innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ngono ya nameng nganggo kalimat aja lali sangkan paraning dumadi. Meng ngono tok. Padahal iku kudune innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aja lali sangkan paraning dumadi. Wong Jawa diulang. Aja lali sangkan paraning dumadi. Wangel diulang carane ngerti carane urip. Wong Jawa senengane nembang. Ngene dikekno tembang. Nyantai wali yo. Ngelingno wong Jawa ben uripe niku sesuk husnul khotimah geke tembang. Ngene soalé wong Jawa senengane nembang. Wong Jawa niki apa-apa nembang. Lungguh-lungguh weruh mentok nembang tok mentok tak kandhani mentok. Weruh langit ana lintange ya ning tawang ana lintang. Cahayu nembang. Lho iki wong Jawa, bojo minggat iki nembang. Dang Bali Sri nembang ya. Iki opine wong Jawa niku nembang. Lho, tekan wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya ora tumon kula. Tembang silit. Enggak ada. Demok silit gudi kan ayo kan kendang jebol. Lah niku nek mboten tiyang Jawa apa enggak ada lho nggih. Dadi le ngomong wong alon ngoten niku nggih. Alus niku para wali niku. Guru-gurune Syekh Jang yo alon sampai zaman Syekh Jangko geke tembang maca pat Kang wong urip iku kudu iso maca barang papat jolali barang papat iku napa kancane nyawa sing medhun ning alam donya nyawa medhun ning donya manggon jero raga kancane papat sebelah kiwa iblis loro nyasarno sebelah tengen malaikat loro gandoli jin korin kalih hafadhah wong Jawa ora patek paham kalih para wali dijenengke sedulur papat lima pancer. Nah, mula pancer iki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen dulur kiwa nek pengen bojo ayu dulur tengen maca ya Rahmanu ya Rahim. Lah nek dulur kiwa ya sunamata kaji hajiku jaranku goyang. Waduh I love you nek. Pengen rusa nek tengen la haula wala quwata illa billah. Nek dulur kiwa sunamata kaji hajiku Bandung Bondo. So nek pengen sugih sing tengen ya fataku ya rozak salat duha nek sing kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung Kawi. Iki padha lho kiwa tengen lho. Nggih. Mula kiai kali dukun niku padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun nek tirakate kuat ya dongane mandi goleki pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun ra tau adus ya ketemu padha padange, cuman padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah obong. Goleki pitik ilang ngangge lampu baterai sentolop ya pitike ketemu, ngangge blarak dikendel diobong pitike ya ketemu. Meng lampune isih utuh blarake entek kok obong. Ndak bedane nar kali nur. Ini ulangan-ulangan wali. Mula tiyang nek mboten paham ulangan Hindu jare sapa tak apuk lambemu kowe. Hindu ki ora ana ulangan ngono kuwi mboten enten. Lah maca pat kang kawitan menungso eling Mas Kumam Bang kemambange nyawa medhun ngalam donya. Ae sambut ngapati mitoni. Nek wis bar Mas Kumambang menungso kesusul tembang mijil niku napa? Lair. Nek mijil lanang akekahe wedhus loro, nek mijil wedok akekahe wedhus siji. Nggih, lah nek wandu siji setengah. Ngono mboten langel nggih. Nggih, lah nek bar mijil tembange kinanti lah cilik-cilik anake sangoni kanthi agama kanthi akhlak dikinanti ilmu. Ra gelem ngaji kaplok ngono to. Wayang ngaji kok layangan ketok layangane. Wayahe ngaji kok mancing ya diguang pancinge. Wayahe ngaji kok ngekim banting handphone ngono to mawon. Cilik-cilik niku wayahe ngaji kudu dikon ngaji. Ora ana hak asasi. Ora gelem ngaji nek nggen kula tempiling. Wong tuane ra trimo tempiling sisan. Lha nggen kula nggih. Mula TPQ, TPA niku penting cilik-cilik sangoni. Soalnya nek cilik-cilik sampean mesakno ora diulang ngaji krono kasihan titenono kinanti kesusul tembang sinom bakal dadi cah nom wis mulai gede mulai ndap blek. Ayo
Apa meneh nek wis bar sinom tembange asmara dono wis ke taman asmara wis jatuh cinta taek kucing rasa coklat. Nah iya ana nemeng mah ngono ta ya. Bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbuh lanang wedok bangun rumah tangga laki rabi ponan. Nek bar rabi tembange dandangku gula ketemu dandang ya uripe pahit ketemu gula legi nek entuk bojo bagus ganteng ya entuk gula lah entuk bojo wis rupane elek senengane ngeramal togel lha pahit oleh dandang merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah nek wis berdandang gula tembange durma wayahe berdharma bakti. Pokoke mulane nek wong rabi dinehi gedang uripa kaya gedang ditebang ping 50 buntet nek rung metu wae ora bakal mati kuwi gedang mula durma wayahe berdharma bakti. Duwe bondo dharma bakti bondo, duwe ilmu dharma bakti ilmu, duwe tenaga dharma bakti tenaga. Lah nek wis bar ngoten niku napa tembange pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis linu untu wis protol mripat wis lamur iki nang mungkur nang mlebu masjid rakit tang setahun pisan riya nggih sing nom-nom sinome ndablek tato naga mangap kok wis mengkeret dadi gambar cacing lha kuwi pangkur wayahe mungkur wayahe kembali ke jalan kehidupan yang benar. Sing tato Garuda kok wis dadi emprit nah iku wayahe mungkur nggih sing maune nguber bal sedina ping 5 betah saiki nguber putune ra gelem adus melet meh iki pangkur nang mungkur kuwi nang mlebu masjid nggih pangkur kok ora nang mungkur kesusul megat ro copot raga sak sukma nikmat mati kullu nafsin dha'iqatul maut idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun gak iso maju mundur mati. Terakhir tembange pucung menungso ki meng dipocong sluku-sluku bathok lebokke lawang ciut mula wong tuwek jenenge Bu yo siap-siap mlebu lawang ciut. Lho, petuk malaikat mungkar nakir ditakoni marabbuka Allahu rabbi Allah malaikat mungkar nakir ngamuk goblok ulang Allah metune Allah tawapuk pawak jare malaikat rokib ojo kang ditahan lho kok ojo piye muni Allah wae Allah iya ilat pati orang duwe alibak tak duwe ana caraka. Nah wis gelem belajar urung wis sinau iki lho catetanku ana. Angger ana pengajian teko iki wis sinau lho iki. Lho, tapi catetane kok turu? Ora apa-apa. Ngaji nek melek ya ngaji matane, nek ngrungokno ngaji kuping. Lah nek turu ngene iki bokonge sing ngaji le. Ya wis nek ngono bokonge mlebu swarga. Bokong tok ya Allah. Lha mula sampeyan ngeten iki niatono sinau niatono belajar sak wayah-wayah mati nih wong belajar niku mati di ngapura Gusti Allah mula ngaji ini masih turu-turu sing penting aja lunga ben bokonge kecatet bokong ngaji lha kaitung mati nih wong belajar mula sampeyan ono ngaji ning teko senajana turu sesuk dihisab kabeh bokonge ono bokong ngaji syukur-syukur nek ana tarekah nggih nek ana tarekah sampean melu kandha karo kiai kula pengen belajar nyebut asmane Allah teng tarekah ya kena kula ajeng biat yai ya terus begitu ajeng biat lho macane ping pinten yai ping 1000 mboten kuat yai kok kata sangat lah iya pancen ngono mboten kiat yai kula kuwate paling sedasa lah sing 990 sapa nggih panjenengan. Lho kok aku? Lah panjenengan kan sopir, kula kan penumpang, sing penting numpak untuk turu engko tekan nggon.
Akhire nggih ya ini ya kudu gelem nampa. Ya wis aku sing ngenteni. Engko lak diulang, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ngono diulang suwe-suwe lak iso. Ya Allah terus tangane diulang nyekel tasbih. Ya Allah, supaya iso nyebut asmane Gusti Allah. Ndase diketek-ketek supaya nyebut asmane Allah. Lha engko nek wis diulang nyebut asmane Allah, tangan kecekel barang panas masa Allah. Ndas kecedhut subhanallah. Pecak kelek masa Allah. Lho Allah kan disebut iku latihan to nek Allah ya Allah. Sampai moto delok pitik munggah masjid alhamdulillah ya Allah pintere pitik munggah masjid urung nelek. Begitu nelek jerot alhamdulillah santriku iso praktek toharoh resiki telek kon dhuwur Mas masjid enak. Jadi lho ya Allah niku. Dadi sak waya-waya mati kecatet mati sing mlebu napa catetane wong belajar di ngapura Gusti Allah. Lah nek ora gelem sinau belas ngaji mo marbuka iki canggah gulune langsung melet ngene canggah gulune nggih langsung dadi wareng wedi delok akhirat cemplung nang neraka plung diudhek ning jero neraka arep mati diangkat ben urip meneh gantung kaya siwur kiwil-kiwil tutuki modal madil ketarangan bodol gwecek ajur mumur kaya ketebok bosok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodol ketebok bosok ayo lho niku wali sing gawe ora kok ulangane wong Hindu mboten wali sing gawe lha mula bareng wis dadi kalih para wali wis digekno wong lagune dadi gekno gamelan slendro pelok sing maune cek tang-tang diganti slendro pelok nang ning nang nong dang gum nang ning nang nong uripmu ya nang kene ya nangka no ya kadang neng kene apik kadang nang kono elek ya kadang ngaji kadang nyolong dhewe ngono iki ya urip ya kadang apik kadang elek ya nang kene ya nang kono kadang neng kene nabo terbang kadang neng kono nabo bokong ngono urip ngono biasa kadang neng kene ngaji kadang neng kono ngreketi galengan ngono urip nang ning nang ya nang kene ya nang kono kadang neng kene apik kadang nang kono elek nang ning nang no dang gung ayo dang balik nang Sang Hyang Agung gek dang bali nang Gusti Allah wong pati mboten paham milo akhir nang ning nang nong dang nang nang dang anten ngaten niku wonge ngono ku ya nang ning nang dang klutuk ya elek nggih enten mboten ya ora apa-apa wis sing ngono ora iso omong lho wah akhirnya begitu bar dikelompokno kalih para wali njek para wali dijak mangan soalnya wong Jawa niku mangan ora mangan bubur kayak mangan tumpeng cempret kabeh tangane wijiane 3 wijian siji isine kembang mawar wijian kalih isine kembang kenongo wijian 3 isine kembang kantil mula mawar kenongo kantil uripmu ki mawarna-warna kenongono kenongene ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah lho kuwi ulane wali lho ngoten niku tok ngulange mboten kok dalil-dalil sik ngono nggih mboten nggih lho ngoten niku diterusaken sampai sakniki ulangan-ulangan sederhana sampai akhirnya kabeh diulang iso duwe negara akhirnya wali sing mulang wong duwe negara Demak duwe negara Pajang duwe negara Jipang duwe negara Mataram ngangkat pemimpin lah kok nek pemimpine ra cocok karo aturan niku diparingi lagu gundul-gundul pacul ngono ta gundul-gundul pacul jolo gembelengan nyunggi-nyunggi wakul-kul gembelengan wakul glimpang sekane dadi sak latar wakul glimpang sekane dadi sak gundul niku sirah
Endas niku gundul. Nah, gundul sirah niku duwe barang papat mripat irung lambeku, kuping mripat nggo ndelok rakyat, kuping nggo ngrungokno rakyat, lambe nggo nuturi rakyat, irung nggo ngambus penderitaan rakyat. Le barang papat kok ucul. Barang papat pacul, barang papat iki kok ucul, mripat ra weruh rakyat, kuping ra krungu, budhek, irung wis ora kambus, lambe ra iso ngomong sing apik, gundule kok papat kok ucul, gundule gembeleng. Ya kemlinti ngene. Lah nyunggi amanahe rakyat kok gembelengan wakule glempang amanahe kocar aja lu. Ayo rungokno iki sing calon-calon pemimpin. Calon-calon anggota DPR ini lu kan. Yo, iso. Lha iku carane wali biyen. Del-del bacel jele gembelengan. Gil. Mula sesuk ana pemimpin kok rada gek mengsle ngono. Oh nyanyeknya gundul-gundul. Pacul aja mbok unekno Firaun ngawur ae kowe. Seniman sing pinter ngono. Aja kaya pamflet pemimpin malah apa unake Firaun ngawur ae. Aja ngono sesuk meneh Kang. Nah, wis aja dipakas terus. Tonggoku gak enak aku. Lha kan aluse wong ndi? Ngiyen. Lha ngoten niku mula masyaallah akhire temoto. Wong Jawa temoto. Lha nek mboten di ngoten ki apa wong Jawa iso nurut mboten. Wong Jawa niku wis pinter sadurunge ketekan wali agama wis duwe. Tahun 600 Kanjeng Nabi mimpin neng kono. Mriki berdiri kerajaan Mataram, bangun Borobudur, bangun Prambanan. Tahun 400, 300 tahun saderenge Kanjeng Nabi lahir, teng Malang pun enten kerajaan Kanjuruhan, teng Jawa Barat pun enten kerajaan Tarumanegara. Tahun 300 teng Kalimantan pun enten kerajaan Kutai Kartanegara. Pun dadi mriki. Terus teng mriki diceritani swarga ngono kuwi ora patek tertarik wong mriki. Critane swarga banyune milih ngono wong kene. Malah kene bedino banjir Kang ngono. Kayen klelep mula nurane ning crita pengislamane wong Jawa nganggo crita swarga mboten enten. Kenapa di dalam sejarah para wali ndak ada cerita mengislamkan dengan cerita nganggo banyu? Mboten wong kene gudange banyu. Diceritani swarga woh-wohane akeh ngono. Wong mriki ora pati seneng, wong mriki woh-wohan kathah. Teng Arab niku paling delima, ruman nggih, kurma. Mriki kesemek, duwet, jambu. Oh jambu enten jambu Dersana, enten jambu Citra, akeh lho. Wah akeh. Teng mriko diceritani sok ning swarga bojone akeh wong kayen mumet. Jo meneh akeh wong bojo siji mumet ndas. Lah itu makanya kita tidak pernah lihat kok ra eneng ya cerita wali pengislaman nganggo cerita lho sing ngono kok cerita sekti-sekti tok. Karena Brahmana niku sekti dadi kudu imbang ngene niki. Ngene iki lho. Kudu imbang. Mboten enten cerita ngombe susu swarga niki patek seneng susu wong kene. Lha iki kayak ngene iki kenapa? Sekarang banyak sekali digugat cerita wali iki. Wali kuburane akeh wong ora paham. Nek kuburan siji dibongkar kali wong Maja. Wah, ngono wong Maja wong Hindu niku ora oleh ngubur wong mati niku diobong. Nek di kuburan siji konangan ya digedhok diobong ae ngono iki repot. Nggih. Lho. Lho ngoten-ngoten niku sampeyan kudu paham. Saiki lah sampeyan ngubur nang omahe dhewe gak apa-apa. Wong pancene zamane wis zaman merdeka. Lah zaman semonten lho ngubur wong ya gak oleh wong iku usume diko apa diobong. Sedane tiang-tiang Hindu niku diobong, sedane wong Islam diko kubur. Tanah milik Majapahit. Nek tanah Majapahit dienggo ngubur wong ya gak oleh. Ngono lho Kang. Mbok ilmiah titik ya. Lho ngono. Piye? Entar biyen iku jen para wali niku nggih.
Mboten umum. Nggih, para wali niku nggih mboten umum, sekti-sekti. Mila kita panjenengan alhamdulillah sing teko mrene niku para wali. Lha nggih, aja pahit niku sampo coba. Nek mboten sing teko wali nggih pun bubar. Majapahit niku penguasa 2/3 dunia. Kerajaan terbesar di Asia niku Majapahit zaman semonten. Satu-satunya negara di dunia sing saged ngalahaken Mongolia niku namanya kerajaan Jawa jenenge Singosari. Eropa diobrak-abrik Mongol, Arab diobrak-abrik Mongol, Cina diobrak-abrik Mongol, teko mriki utusane diketok kupingi karo wong Singosari menci tok kupingi ngono saking kuwate keraton Singosari. Urung tahu kalah perang laut niku. Lho, dadi aja mbok kira mbak putune mbak buyute dhewe lho wong cemen-cemen ngono mboten. Kuwat wong bedhil diajarke ke bambu runcing entek kok. Lho, ngono sampeyan aja kaget. Mulane bangsane dhewe dina iki wong Cina kurang pangan, duwike akeh panganane kurang. Wong Inggris duwike akeh panganane kurang. Saiki niku wong Eropa katuan kabeh sampai ngobong kayu maneh gara-gara suplai gas diputus kalian Rusia. Apa yo ning wong bengi guyu-guyu nek wong Indonesia kan ngene pengajian ngene ambe-ambe lho. Ayam menurip paling ayam wong Indonesia. Jadi hari ini Indonesia bisa membuktikan karena berawal dari perjuangan para wali. Apa yang bisa dibuktikan oleh Indonesia? Satu yang negara lain harus mengakui kehebatan Islam Indonesia. Sak mantune Kanjeng Nabi, sedane Nabi, Islam budal teng Eropa dipimpin Tariq bin Ziyad, budal teng Afrika dipimpin sahabat Salman, budal teng Cina dipimpin sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, berangkat teng Rusia, teng pundi-pundi disebar Islam. Tapi sing teng Afrika macet mboten patek mlaku, sing teng Rusia macet mboten mlaku, sing teng Eropa Islam berhenti, yang ke Cina Islam tidak bisa berkembang, tapi yang ke Indonesia Islam berubah menjadi kekuatan Muslim terbesar terkuat di dunia ada di Indonesia. Loh, iki ora sembrono lho sampean. Masjid paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh. Ono tak haji kok antriane sampai 50 tahun nih ke Indonesia. Duh, wong ngapal Quran paling akeh Indonesia, wong sembayang paling akeh Indonesia, wong Islam sing kerudungan paling akeh Indonesia. Lho hari ini, makanya wong kono-kono rene. Dan dia di satu abad Nahdlatul Ulama, seluruh tokoh-tokoh Muslim dunia pengen teko, pengen roh, kok iso? Indonesia iki mbiyen piye? Wong negeri yang jauh, wonge cilik-cilik, pesek-pesek. Kok bisa menghasilkan kekuatan Muslim yang begitu kuat dan satu organisasi mampu diikuti oleh hampir 120 juta orang itu ada di Indonesia. Kok iso? Ayo Saudi, negara manapun nguripi wong Islam niku abot. Wong sembayang niku imame dibayar. Lho, wong azan dibayar. Wong qomat dibayar. Khutbah Jumat dibayar. Lah teng mriki niku imam masjid malah bayar, ngopeni listrik, ngopeni apa? Lah itu hanya ada di Indonesia. Kok iso ngopeni agama lho sing ditokno mentahun untuk menjaga dan merawat agamane lho kok iso. Saiki begini iki lho nglumpukno. Tamune sejangkung semene akeh iki lho. Iki nek diitung entekno duwe pira iki? Sewa son pinten? Lho kita mangane pira? Pasar yang terlibat pira? Wong dodol banyu payu, dodol napa mawon payu. Pajeng sedaya niki lho dodol anggur payu lho. Kelengkeng payu. Larutan penyegar payu. Mun tak kekno bansel mawon yo. Nggih, larutan penyegar
Kula rada mangkel dikek wonten penyegar. Minuman suudon. Rumang samu kiai iki panas dalam. Lah. Hari ini ya Allah, mana ada negara Islam dengan cara kayak gini lho. Betapa wong Islam Indonesia ini merawat kehidupan agamane mboten umum. Mulutan ngumpulno wong sak meno akeh. Coba sampean nek mulutan lho apa sing mboten terlibat? Bakul slayer payu, bakul spanduk payu, sampai bakul gagang pancing niku lho payu. Nek wis selawatan karo ngene-ngene. Nek sing rawuh Habib Syekh kain putih payu. Lho nek sing teko kok rawuh kok mafia selawat kain ireng payu. Nek kain putih Habib Syekh ya hana ya hana. Ngono. Nek sing mafia selawat segala yang ada dalam hidupmu jos ngono. Lagi nek nek Indonesia betumon sampean ngono ora enak. Lho. Betapa wong Indonesia. Tekan iso ana wong mati niki lho. Ana wong mati. Niku sik iso ngenehi mangan tanggane niku. Jadi wong Indonesia niku ora mek dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit niku lho sik iso sedekah. Lha iku ciri-cirine wong takwa niku lak iso nginfakno dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit, fisarra wa dharra. Lho iso. Lho ngono kok iso wong tambah sempit-sempit kok utang-utang ndak boleh. Ono sing mati ora ono utang. Haram lho jare sapa? Nglairno kowe utang ngawur ae. Lho gitu. Lengki lho anak bekti nang wong tuwa ndongakno tahlilan utang ora oleh. Jare sapa? Nyekolahno kowe utang ngawur ae. SPP sampai direwangno utang-utang tangga, bayari nganggo tandur piye? Nggih mboten? Lho ngoten. Mulane ana wong lho ketok enak. Oh iya bener iku, heeh bener. Ana ibuke wong tuane mati, aja ngasih utang tangga ora oleh. Memberatkan. Manak kowe lho utang piye? Oh ora iso bayar SPP diutangno bayar tandur lho. Bayar derep lho piye kok sik gak trimo. Ae ngono. Akal iki dienggo wolak-walik. Ya. Lho iso nglumpuk. Engko 40 dina nglumpuk maneh 100 dina. Khol setahun ziarah. Lho nek wis ziarah lho sampean delok indahnya Islam Indonesia niku bis pariwisata payu. Coba wong wingi corona ora ana wong ziarah. Bis pariwisata prei tutup. Niku engko nek teng makam ngoten niku apa tumon? Kabeh payu. Sing jangkung niku sing ra payu apa? Dodol kathok payu, lho dodol serak klambi kaos payu. Payu kabeh sampai copet iki lho iso urip ning makame sing jangkung. Sampeyan niku. Lho niku nek gak Islam Indonesia betumon sampeyan ngene niku. Merawat kehidupan koyo ngene. Lha engko ning makam ngono sing teko sabis la ilaha illallah la ilaha illallah niki rung rampung rombongan sebelah teko sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad dari rukune kaya ngoten niku ora ono gentenan kang ngene ora enak sebelah ana teko meneh ila kadratin nabiyil mustofa mukamatin sallallahu alaihi wasallam Fatihah ya ora enak sing fasih ngono ya ora enak ngono coba ngene ana sing ibadallah rijalallah aghithuna li ajlillah gunu'au lana lillah sanaqdha bifadlillah ana sing ngawiti ingsun rukun kaya ngoten iki lho itu betapa setiap tahun setiap bulan wong Islam ning Indonesia iku wali kabeh sing gawe biyen ana mulut-mulutan ana recep-recepan ana ruah-ruahan ana macam-macam dan tidak merubah engko ruah engko dolong kasadranan nggih ta
sagranan soalnya wong biyen niku sadurunge Islam teko. Nggih, niki lak critane iki dadi cerita. Sampeyan nek bab ngono iki mboten kaget. Wong Jawa niku biyen nggih, nek ngundang Mbah Buyute niku danghyang. Dadi wong Jawa niku nek Mbah Buyut kuwi danghyang ngoten niku. Nek kedawan dadi wit burine tok dadi eyang, yang nek danghyang kedawan yang, nek bleset dadi danyang Jawa. Ora kok setan niku mboten. Nek wong Arab kan syekh, suyuh, nek uwane akeh saiban ngoten niku. Lha wong Jawa danghyang. Lah apa-apa iku ditakokno nang dangyange, yang sesuk iki nek nandur pari kapan enake? Nandur anak lahir apa anak mantu kapan? Sedaya sing ditakokaken para dangyang niku namine dawuh ingkang dipun pundi diestokno tenan. Mula para dangyang diarani pepunden. Omahe diarani punden niku basa Jawa. Sampeyan wis ora kenal basa Jawa mulane kabeh dilokno musyrik wae. Lah engko anak putu niku budal merantau wong panganane entek, ngrantau rono, lah kepengin mulih gawakno oleh-oleh. Setahun pisan mulih, mengkene sing urip ya digakno oleh-oleh, sing pun mati sembayangi tekane anak putu ngoleh-olehi sing urip nyembayangi sing mati, terutama nek nyembayangi sing mati upacarane namine srada. Sebab upacarane srada mula diarani nyadran. Lho Kang. Nggih diarani nyadran, srada nyadran. Lah engko nek nyadran nang kuburan mbahmu urung mati sing urip, meng pindah saka jagat cilik ning jagat gedhe. Mula meruhi kaki danyang nini, danyang terus digakno panganan. Nah Islam ya padha, aja lali mbah buyutmu. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Terus wong Islam luwih gampang tiliki sebabane ana kuburane fazuruha, engko teng kuburan dikandani urung mati, sik urip bal ahyaun 'inda rabbihim, sik urip. Nggih, mula ila ruhi ila hadrati. Nah wong Islam ya padha nek ana wong mati gakno panganan sing akeh. Ning aja digelek kuburane supaya dadi ganjaran panganan dhewe. Mula akhire jenenge sedekah. Nah akhire srada nyadran klebon istilah sedekah. Mula ana istilah sedekahan kenek wong Jawa jenenge sedekahan. Berhubung sing disedekahi niku ana ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Lah kiyaine anggere ana panganan teko dongane Allahumma barik lana, burak-barik. Mula ana sing ngarani panganan teko nyadranan jenenge barikan. Angel man. Lah, lu ngoten niku terus dikelompokno niku pinten nilai ekonominya. Luar biasa. Ngumpul kabeh. Lho niku wali yang membuat ikatane wong Islam niku kuat. Sing maune ndongane ijen bismillahirrahmanirrahim. Kenek para wali aja ijen. Ayo ndonga bareng waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Akhire kiyaine tok sing ndonga liyane amin. Ngene wis kepegelen. Amin. Ngoten niku. Kiyaine wis paham walhamdulillahi rabbil alamin. Begitu kiai dongane tambah akeh dijak teng alun-alun pati jenengane pati sah kubro. Lah wis tekan pati apa sing ora payu coba kompor payu. Ayo angkot payu, odong-odong payu, sepur-sepuran payu. Nilai ekonomi dari gerakan agama terkuat hari ini ada di Indonesia. Mula ojo kaget Islam terkuat di Indonesia. Tur karena kita sering kumpul, agama menyatukan. Ono wong mati yo kumpul, lahir kumpul, selawatan kumpul, kodoan kumpul. Hari ini Indonesia punya prestasi dunia. Apa prestasinya? Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika
Mereka satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, Kesatuan Republik Indonesia. Iki lho, prestasine wong donya. Mulane Indonesia iki paling nyantai lho kopi. Oh, ten kula mboten njaluk kopi sampean. Sing niku lho maksudnya niku. Lah niki. Nah itu semua dari perjuangan para wali. Kenapa begitu kuat? Karena para wali menghadapi wong Indonesia sing wis pinter. Makanya melahirkan ilmu yang luar biasa. Ilmu ne wong pinter. Lho ngono. Perjuangan zaman Sunan Ampel, nggih. Zaman Sunan Ampel wong Islam nggih si tambake. Akhirnya wong Islam tambake melu Majapahit, wong zaman Kraton Majapahit. Para wali pengen ngerti endi sing Islam, endi sing ora. Mula ngutus naminipun Raden Husain kengken ngabdi teng Majapahit. Nek ana wong teko ditakoni, carane bedakno digekke tembang lir ilir tandure sumilir tak ijo royo tak senggo kemanten. Nek ana wong teko takoni, lho Kang, arep ning ndi? Ajeng ngawula dateng Majapahit. Lah kowe kok ngawula rene iki tandurmu sing mbok tinggal piye? Tandurku lho pun ijo royo, kowe Islam gelep benteng tengen. Nek sing urung Islam tandurmu piye? Padha wereng iki kiwa. Lha iki simbol biyen niku, lir-lir niku simbol. Raden Husain bagian niku niliki wong sing akhire dados adipati Terung. Ana wong teko takoni meneh. Lah piye kok rene nggawa oleh-oleh blimbing ora? Mboten enten. Mboten saged menek lunyune pol Islam. Nek sing ra Islam, blimbingmu piye? Wah telas padha codot lho ra Islam lho. Wah, tadi sampai benteng tengen, benteng kiwo dilalah Majapahit diserang kalian Kediri Ratu Girindrawardhana. Begitu pun jelas benteng kiwa benteng kiri, saking mriki ngirim pasukan nyerang Majapahit sing minangka bapakipun, napa mboten bapakipun Raden Fatah, tapi mungsuhipun Brawijaya Limo. Terjadi perang besar di sana. Sebagian besar sedo dikubur teng Troloyo Trowulan Mojokerto. Niku nggih niku laskar jihad pertama niku mriku. Lho, makanya banyak sekali tinggalan-tinggalan. Ini lulu ana sing teng mriku. Dadi sistem perjuangannya para wali macam-macam karena sing dihadapi ini negara kuat. Lah nek Islam mlebu teng Afrika mun enteng wong niku negara sik goblok bodoh-bodoh zaman semonten. Teng Eropa dengan pasukan perang tawur ngono ae pemikirannya masih. Nah kene dadi mau napa-napa enten. Diajak ngomong agama wis di agama. Dijak ngomong politik pun duwe kitab negara kertagama. Dijak ngomong bagaimana membangun masyarakat sing sae duwe kitab Sutasoma. Diajak ngomong lembaga pendidikan, gak ada Universitas Nalanda, universitas terbesar di Asia waktu ini. Niku dadi pun komplit bangsa niki. Mula alhamdulillah kita panjenengan sedaya niki kenal Islam diwiwiti kali para wali. Lah mila kita panjenengan sedaya ngeten-ngeten iki lak ngelingaken betapa jasanipun para wali, termasuk jasanipun Syekh Jangkung. Niku sampean Fatihai bendina Mbah Syekh Jangkung Patekah ngoten niku mawon napa. Sampean pengen rono nang makam. Lha ini ya kan. Nah kalau terus-terus begini, akhirnya ku sampean ning kene wong Jepara mriki, wong endi-endi mriki. Akhirnya sampean kangen karo tanah Jangkung. Sing kene terus engko ziarah Surabaya, kangen karo makame Sunan Ampel. Bar saking mriki ziarah dateng Cirebon, rindu dengan tanah Cirebon. Nek pengen ziarah ning Mbah Buyute malih teng Jogja, tenggene Turgo Merapi niku Mbah Buyute wali songo pun mantun kula garap dalane entek 4,5 miliar.
Maune angel niku iki niku niku saya Jumadil Kubro setunggal teng Jogja niku mbahne Sunan Ampel. Niku niku. Nah, akhirnya terjadi proses merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan. Sing anyar-anyar sik tasito Gus Dur diziarahi teng Jombang. Akhirnya wong Pati kangen tanah Jombang. Wong Pati iso kangen tanah Cirebon. Wong Pati iso kangen kali tanah Bangkalan. Setiap tanah-tanah yang dirindukan akan menghasilkan kecintaan pada tanah-tanah itu. Inilah bibit utama cinta pada tanah air. Mulane ora ana teroris mesti ora seneng ziarah kubur. Karena apa? Tidak ada tanah yang ditakuti. Wong Pati kon ngebom Surabaya wedi karo Sunan Ampel. Kon ngebom Jombang wedi karo Gus Dur. Mulane teroris sing ngebom niku rata-rata hampir 100% ora seneng ziarah. Lu mulane Pak Polisi niku sampeyan kepengin delok wong sing aneh-aneh iku mesti ora seneng ziarah. Ngono. Tur para wali niku ya ngatur apik. Supaya wong nek nyekel agama niku mboten metiti, niku nggih diatur. Wong nek wis nyekel agama kan ora ono lawane wong atas namane pangeran. Lah wong nek nyekel agama niku ana sing sekti ana sing kurang sekti. Kaya kula ngeten iki kula niki rapate sekti. Nyekel mik ngeten iki mboten sekti. Soale iso diprotes. Pun rampung Gus wis bengi ngono iki saged. Lho enten niku tiyang niku nek pun nyekel mik mboten iso diprotes niku sinten? Khotib. Wong nek wis khotbah Jumat ora ana wong wani niku. Nek wis nyekel mik ittaqullah ora ana wong wani. Lah mulakno supaya khotib niku ora ngawur, cekeli tongkat karo kongkon maca. Akhire nek wong nyekel tongkat karo maca ya santun ittaqullah. Ngene-ngene tongkate guling. Lah mulane wong-wong sing tekel ittaqullah. Begitu tongkate ra ono saudara Jokowi ngono akhire. Mulane sing galak-galak niku delok awatane lak masjid ra ono tongkate. Ngono tadi hati-hati. Lho, awal dari sederhana, simbol-simbol sederhana lho. Jadi saiki Islam nang Indonesia koyo ngeten niki ya Allah. Kita nikmati bener-bener menjadi orang Islam di dunia yang paling nyaman hari ini ya. Islamnya wong Indonesia. Benten sembayang telat dinteni. Ini orang Indonesia reneng. Mestine zuhur setengah rolas ngenteni awak dhewe sampai setengah loro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urung teko enteni meneh. Robbana ya Robbana. Urung teko ya pujian. Bareng ono teko siji krepyak-krepyak ning masjid. Dinteni alhamdulillah wis do wudu. Begitu bar wudu ora mlebu masjid ternyata udut rokokan ngene. Kiyaine mangkel ya tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Sampai ping 5 kok urung mlebu, baru kiyaine ambekan gede. Diuruki anjang-anjang. Apa tumon sampean ngoten niku nek gak teng Indo? Nek sepurang eneng. Sing liyane Allah wis langsung. Apa puntal-puntal kene wong tuwek-tuwek nyanti Allah. Allahu Akbar. Jadi mekanisme ngene iki sing biyen para wali. Niku lho mulane awake dhewe niku nyaman ojo kuwatir. Ini semua dulu yang buat, yang memformulasi adalah para wali kekasih Gusti Allah. Mulane wong-wong saniki niki suwe-suwe niku ya nyonto gayane para wali maune tumpeng emoh. Saiki sego kotak ya suwe-suwe gelem lho. Ayo mulai gelem. Solawatan terbangan moh. Sakniki alat musik organ ya gelem. Nek ora go lambe dum jenenge nasyid gelem kabeh. Biyen suwuk moh, saiki ruqyah ya wis gelem. Lho kok suwe-suwe niki. Biyen ziarah kubur moh, saiki birrul
liden gelem, yasinan nemo, kahfian gelem. Pokoke wis padha suwe-suwe pun to tenang mawon. Biyen ra ketunan, saiki do gelem ketunan padha nggih. Biyen pon wage kliwon mo, saiki nek nang pasar pon wage kliwon ya gelem doae mlanu lun malu. Jadi menurut aman teman, ojo was dengan Islam yang ada di sini sebab yang pengembangnya para wali itu setingkat di atas fuqaha. Lho. Jadi ahli fikih saya maca kitab wali wis download. Jadi aman lan nggih. Amma ba'du. Lho niki durung mulai ngaji kula. Lho iki gek mukadimah, iki gek pembukaan. Lho kiai iki nek ngaji lak enten amma ba'du ngoten. Kula wau pun amma ba'du to. Lah niki lagi pembukaan. Durung rampung. Kayak urung mulai niki, tenang mawon. Lagi lagi jelasno tentang para wali kula dereng jelasno Syekh Jangkung, dereng jelasno napa-napa. Jam pira niki? Lah kula niki sakjane iki kepengin rada suwe. Kula niku dinteni teng 1 abad NU niku ditelepon. Mek ngeri kula niku. Nyensuk kapan-kapan tak terusno meneh nggih. Kok mau tak terusno nggih, tenang yakin kula janji pokoke. Lah niku iso sampean kok ngepasi 1 abad NU niku lho. Nang kula niku kernet soalé teng NU niku. Kabeh wong takjak numpak, ayo numpak. Lah kene penumpange numpak kernete ra eneng kan goleki yo. Endi kernet iki jangan-jangan keliru bis ngono kan repot. Oke, niku wae. Nah, kehidupan saya Jangkung itu Masya Allah luar biasa. Mengikuti Sunan Kalijogo, mengikuti Sunan Kudus, Torekoe, dereng tak jelasno Torekoe saya Jangkung mangkene. Namanya pun Torekoh Maulamatiyah. Niku Torekoe wong antik-antik. Nek model anyar iki semengane turu masjid ning ra sembayang. Oh, Torekoh Maulamatiyah sembayange ngenteni nek ra eneng wong. Lah kok nek wis konangan ana kok gelem sembayang, nggawa botol arak cek dikira tukang mendem. Kuat ora ati iki dilokno wong ning sakjane awak dhewe iki nglakoni apik. Saiki wong dhewe ra kuat, sangka elek langsung sembayang ngarep dhewe. Allah. Lha Tarekah malu sesuk maneh kapan-kapan tak jelasno. Wis muga-muga sedaya barokah. Ya entuk barokah para wali niki insyaallah. Kula tak terus iki bareng iki terus teng Sidoarjo. Nggih wong kernet kok ra etok. Muga-muga sedaya barokah, sedaya manfaat lan kita panjenengan sedaya nggih pinaringan husnul khatimah. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amal kafi wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانصر علينا رحمتك وذكرنا ونسينا هذا الكرم بلدك يا الله يا الله وبحق ربنا ان اسكنت من ذريتي في واد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات المشكورين اجعل أولادنا ذرياتنا تلامذة العلم على الخير اللي بعد من نسمع القيامة من لآبائنا أمهاتنا وشيخنا وجدات وجداتنا وسنكم جمع أصول مغفر لهم وارحمهم وعافهم وعافهم اللهم تحرمنا جنة اللهم اللهم اجعل قبر متمرد الجنان اللهم اجعل متفرجا من القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله بعقد المعين نرجي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة اللهم سلمنا المسلمين وعافنا المسلمين وقيهم شر ما سبت ودنا اللهم اجعل بدن سعد من المطمئنة يا الله بلدا طيبة ورب غفور ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.